sunan padarin purnomo inggal Mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisesaning bisono sono sinawu melangan wilopo ies temas restanto lampeng budus nyantur tutu katulo petilo tilo tulat meripalas jimpro jimpro unur sito ngupomo paramin skoro gitu yang jaman purwo winar ditamen lo temang ke teka pasal ning bubi tomang yun terlambang matum po tumpo panggung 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 sang murweng koto nenggitang winur weng gupito ingin tahi kuadu doso purwo eko marang sawi jadilinwi doso wilangan 10 purwanan yang kawitan senadian tong upoyo projo sewu datan anto satu sesatu tan bisa ngaturakan ngali ingin kinarya pabukan yang cinarito mungsa juga keraton Pringgondani marmani kondang yento negori kupanjangan punjung pasir pautulo jinawi kemaripah toto kartora harjo panjang wis ngarani dawa punjung dhuwur upama ta jeneng kala sepira dawaning kraton lan dhuwuring negari ora liya kejaba mung dawa kuncarane dhuwur wibawane dawa jajane dhuwur kawekasane padhang obore dhuwur kukuse pasir paukir pasir samudra ukir gunung tata rakiting praja mengkraken pagunungan nganalakan wono seupasa binan ngeringakan benawi din pategalan ngayu nakan bandaran yang kelangkung agung senat jantung agak ditang jauh tokan sinung kemarang pertiwi kasungan dining aku sokapiting samudra loyo merupakan yang projo yekitan ono kang kodo marang keraton Pringgo dan yakeh poro ngawuro kang samyang gonoraras ingat jengus kata itu yang tuan negoro ketinggal lo jinawi lo tulis kang sarot ngandur tadi mapan siti ketumpangan warik opo yang nang dina cepat bisa tuh ijuri yuri tembung jinawi murah kang sarot inuku meratan dan iyan to keraton Pringgo dan murah sandang kulawan pangan ngan diakek poro kawuru moncor goro kang samya anurodo sandrani gemala kuning poro sudagar layar poro nang kudu rinten pantoro dalula bedatan wenten kendati pangsa lumintir songo ing raton Pringgo dan ingan didungki monco projo iso sambung dedagangan marang poro kawuru monco negari
Dewa semono datan ana sambikala ing margi katonang Suryayah kiring tirta jontor. Ari pangatondro para kawula kang sami mapaning kuban kraton Pringgondani. Inggih sanyatane katon jejer apepet adicekit tepung paritis nadyan. Papan ingkang wiyar dinulu ketingal rupa awis kaking para kawula nganti katon jejer nyel-nyel. Ewa semono datan ana kang rumangsa kacimrangan gesang rupa racinane kalamutagu danane Ratu. Nanti akeh para kawula manca negara kang samya nderek ngayom senajan to pandukane katon papa sudra ngulam guru satemah bisa mulya temajati jati katemahan mulya. Kaya dinandur debuk sloka pupuh cindhawuh kencana. Tondo poro kawulo kang sanger meningurut Jokoyo. Maesol buka mbangan ayam kudo mindo sapin galani. Datan ono kang cincangan tuin buya ono kang kinandang yen rio samyo toto gelar dateng pangunan menotong iwang so wonten papan iro diwi-diwi. Kali sing durjono tepi dateng param kocina ketakan marang karaharjan. Senajan to ing kono akeh kawulane nang tan ana kaharman tumindak jejeng lan pasuwayan antuk runtut rukun ngangkat tata katentreman praja. Saengga akeh para kawula manca negari kang samya sumungkem wonten ing kraton Pringgondani awit iring marang kekuataning praja. Dasar kuno kundang yen to negara satu moro satu ati jalmo moro kepai yen to kacondro kukilo mabur ngukil kraton jengkel kapusanan pelak kami dulun tak ludhura sirna margalayu lakuning nego kaya pinek lakuning barat kraton nanging tresnan yen to mandur kang ado manglung celak samya tumiyun kaya dene kaprabban marang daya pangwasaning praja. Para raja sing negara kang sami singkem tanpa krana dilibating pancakara iki kalam tuwang di marang koyang ing kautaman nganti angurbanaken bondo donya saben kala mangsane angaturake pundutan ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Pinunggal semanten sandaling kraton kucapuk kang krujuti nangkil wontring dampar kencana. Iku warnani ronalindro ing Pringgondani. Manawa to kacandra dosa namaning ratu dosa undangan sepuluh nama wedi kekasih. Wenang dilecapmu ing sinun jejuluk Prabu Harimbo. Nalindro gagah prakoso prawiring jurus timondro guna. Sanget pinun gurja kang pinukul sari. Dasar kula nuju kaiden marang diwani. Gak wontering dampar kencana lan kasut babu pramudani pinalih putri Indra Sinawi
ngagem Tirta Jebat Pati Sekar Bondowido. Sakyupun saliro katon mangambar dumugi pagelaran Jawi. Keparang dalem musik ngerasa ke Prabon. Maroro katon dro ke Prabon dalem ingang sinu. Ngagem aku tokon toro jamang mas sungsu di grup nanting jauh demar tiwa jauh jemungkung. Sang-sang nuk marang sang tata semunggu problem turu sumping sering patu inten-inten tibun jujur. Ulur-ulur ogoro jogelan klada bukan sarmu bebilan atas woro. Kampu jinpo rinindo jinawin calmas giniping sinjang semen gabar. Badung diwang korlan tingan cindi bus pitongan garap usoko dalam gunung tinatak tinatur ngutek terenggak semi. Mendak moto kitilan gonjo tingat benar-benar manis. Warung wala dan kayu kino pada deket semburkan dan kemarut mengetas kentono kena kasurutan maingga meratung ke pating galbiar pating jolo. Mengerakan korabi gedoyo sini manggung jadi pepingitan Joko Paloro-loro kang sami ngampil upotaran iswanan banyak dalam saudari warat bawali kelar dada pendidikan toro kasumat. Ora montro-montro ratu sini moko yayak diwongi jawan pakai lingko widodoro widodari. Semua katon ning-ning pindo jala dirineng kadiar gumlat malang pasik baning purwat yuk bulu tangpun tempat gara jadi awis kaking purwat yuk bulu kan ditumpang dengkul piswani perandiri datang menengang samya sabowo kapiar sosong yang paling gana gumung pating kelasik yaya gono gini pito Gono wis ngarani maling ginugulik pito kencono pindo durat moko ingang pikantuk kencono. Senat janto akeh purwadi bulo datang ngenten kang kepar ngabianto. Kejobo ingin romo guru pandito ingatino. Ingin lenggahin pertapan sokolimo ingin keparat resi kumboyono berhewan dulu. Pandito kang wis kelimpat ing pambudi winasis pangulang rasa mumpun tumraping kaweruh. Ing riku prasasat den ubung sakar sanggo minangka dadi pangayom ing purpat dan mitra luju ing pringgodani. Begawan Durno kadereken marang Purkadang Mitra Warju sentono ing Pringgodani. Kalbu Senopati ing Pringgodani kekasih Raden Brajamusti. Tumungo-tumungo muka konjuming Bantala sepujo jejeken janggut ngapuran sanah panuwun. Ate genyo marasuan katon tumungkul mukaniro. Yeno katon dulur pepe-pepe yaya soto manggih promo. Dasar puluh satu tanggi nasis pangulain peperangan mumpuni. Ngaturing bojo sinultan marang Purkadang Sentono. Menggerakkan piswaniro rai dalem ing Pringgodani. Senopati Agung ingkang kekasih Raden Brajawikalpa.
Yakso kang wis kacondro dening sagunungan anak. Menawa ing kraton Pringgondani katamaning bebaya tinanggira manjing ing Suramadilaga katon dene Anajri-ajri. Menawa Gedru Pindho bengkang-bengkano Bantolo. Apa dening ngayu wonten ing padha dewa Raden Brojo Dento Raden Brojo Lamatan. Sorayu dalem ragiru ing Pringgondani. Raden Kala Bendana. Apa dening wrangka dalem ingkang wonten ing Pasir Bandari. Inang pina jenang atur marang pasir baling korab di dalam ropojo. Naya kutu menggung mantri bupati wadono panewu demang murah betul sakti nunggalani. Katon drep ngebai pasuanan. Sultan memangang samu sabu. Proning maringin buya uba maruto datan lumampah. Mungkapiar sosuranin korab di gemblak gending kemasan. Ingin sangat memandang damerintan pantoro dalu pating jaring lain pating berengkli. Panjat teko mangkono. Sapa ingkang pinuju lenggah wonten ing dampar ingkang sinunata ing Pringgondani kawus kepareng arsa medhare sabdo ingkang winarta tandha songsong gilap kabayang minggah ing stinggil binatur kene. Kamurmaning kagedeng Purwadya Bala ing wonten pagelaran jawi sanalika ngangsek inggih lurus sami marang sowan. Urging pasik bantoy gabat den intri yang umur suraning Purwadya Bala. Salang tunjang rebu jujur menoto kacondro yayah negoro kelebon parang muka parang pamut jajai musuh songko montor gali. Montor jajai kondodododo sak. Thank you.
Tinoning pasewakan wisana maneka warna Piteng Udyono Nyaya Panjura Sarwo Rukmo Renggeng Manik Noro Upro prapanyo sumirat kenyaringe tejo sisiring tate wimbo kekondom re mengambar kau
mari sedenge siniwo. Moho Sri Arimbo Prastis teng dampar kencono Asri Rengganing Busono Inuntrang kuntrang sang Ragno Yayuang Bathara Lutra Siniwoing tinju maya Nalindra rum ngandika Nalindra Rungandiko Yes tungguro cekat mari rojo diwaku Pundin kulupaman Sangat pangajeng-ajengipun ingkang putra Rawipun paman ujum wonten ing keraton Pringgodani Saksamunipun rawuh Anda dosakan lego legawaning manakul Kedawi saking meniko Ingin putra ngaturaken perembagi ponokromo Mboten kesupen sungkem ing pangabekti mugi kunjuk Untuk anda podo mawantu-wantu pawandurno Ya setung roh jagat manik roh jari wadu Kula tampi mawi tangke kali anak Prabu Lajeng kepareng suka perbagi dumateng pun bapa nampi pangestuning Purjawata. Saha pamujinipun anak Prabu winantu ing karajane Sambikala lan ngaturaken gimanipun anak Prabu sungkem dumateng pun bapa. Lumuntring padu iku pareng kunjuk ngandhap padha mawantya-wantya. Kula tantang putaing wene mugi dadosa jejimat radaging kayuhanan sik kadarmanipun paman ujung. Ingin sampun rumentah dumateng dasar kula. Mekaten nggih, mekaten. Kepareng kaprayogaken lenggah. Nggih, nggih, ngestaken dawuh. Menapa rawuhipun paman ujung namung piyambakan. Nggih, namung piyambak, kaliyan adipati Sengkuni namung ngentosi wonten pagelaran Jawi. Yani janipun badhe kaliyan ingkang ibu. Kalian ingkang ibu sejatosipun namun kuatos mbok menawi dipun bebetek ngurukaken para kawula ing Pringgondani awis ingin tepang kalian ingkang ibu iya pun dados menapa senadyan to namung pribadi dari panjenenganipun paman ujung ingin kula ajeng-ajeng saged tohanipun dumateng katentreming manah kula tentu badhe ketimbul nggih ketimbul Dimas Brojo mesti kula nuwun wonten paring dawuh timbalan dalem Koko Prabu. Menawa aja nganti padha kelayatan ngaturna sungkem marang pepundhenmu kang nembe rawuh. Ngestaken dawuh timbalan dalem Koko Prabu. Rama panemban ingkang putra ngaturaken sembah pambekti. Oh iya iya tak trima ya Brojo mesti banjur ngaturake sungkem marang wong atuamu. Pangestuku tanpa nono. Ih. Kula tancang pucing wene mugi dadosa jejimat daging kajuanan. Kula semanten ugi ngaturaken pangabekti penembahan Durna. Aku kok rada sinangking. Sapa? Kula kang putra pun Brajo Wikalpa. Oh iya iya nggih. Brajo Wikalpa tak terima. Sungkem karo wong tuwa pangestuku tanpa nono ya. Iya kula pundi wonten mestaka mugi dadosa jejimat. Dimas Kolo Bendono Banyu apa kakang Prabu jangan malang aku
Moro tenggal ngaturno pabekti marang pepundenmu paman Durno. Aku gila coba mengko cenani Durno ora trimo nek tak bacani. Kaya ora dadi ngopo mapan kabeh iku nedrat keparinge Jawata. Podho clamet wis Durno. Menika sinten nggih? Kadang kula ing wragil. Dimas kula bendono. Oh, gandak lagu. Iya, kula bendono Lena tak terima. Namun kula bendono mboten mawi Lena. Oh, nggih. Tak terima ya, Nger, panas tuku tampan ana. Tak tampoi tangan lu, tak petel kenyang wudelku. Muga dadi yo kekuatanku ngono. Iya, ya wis kena ya. Gandeng nggon mestaka ora prei yo nggon wudel. Kedawi saking menika kula sungkani sanget pengandikanipun paman Ujum ing wedal samangke sageta andamel tata-tata ing manah kula awit anggen kula ngempalaken para kadang mitra laruju kenging sepataken suduk gunting tatu kali gandeng kula semanten kula sampun saged katampi anggen kula nglebur tapasta wonten paman Durno ing pengangkah sumedya manunggal dumateng para kadang kula Kurawa minangka sawung ing prang Baratayuda mbinjangake Retembi. Nah iki. Sampun diuntampi dumateng Angraka anggir Prabu Joko Pitana. Kula gambaraken ing dinten menika kados dene wonten ing kinarya jalaran sepisan. Kula midhangetaken pawarta menawi to. Yoga kula kepinaan putranipun Kakang Mbok Dewi Arimbi. Ipun Gatotkaca nandang yodi miturut kabar enggak sak duringa tenggak ngantos saged nolak sak liring wiku mboten saged tumomo senajan to dipun usadani porwinasis nimula ing sampun kula tampi saking kakang kok ing isinipun Gatotkaca saged mulya tumajati jati temahan mulya menawi to negari pringgon dari menyinggok kula pasrahaken dumateng kakang Mbok Dewi Arimbi. Paman ingga mengkata menyinggok keparngo ingin putra badi minto pangayuman kados pundi caranipun kula saged nggagalaken kersanipun kakang Mbok Dewi Arimbi awit kengetan rikala zaman pinanggipun kakang Mbok kalian kakang Wijasena menika nimbulaken raos sing manah kula ing mboten prayogi. Langkung-langkung menawi enget rikala zaman semanten ingkang nurunaken Kakang Sena menika mengsaipun Rama Prabu Trembuka. Leng-leng ram yang kang driya liriwang. Condro katawangan sumuing tias katuritan limut kapiataning rute remram driya manawong kekunging yuwang wisesa yen mekaten ngendikanipun Angger Prabu menika kantun dedasaripun ing batos apa abot kamukten apa abot kakang yen pancen ngeboti kamukten kalingan jaman ketemunipun Arimbi kalian Pulau Werkudara menika nimbulaken raos serik ing manah menika kedahipun kamukten dipun panggahi
lajeng dipun jumbuhaken dumateng kawontenan jer penyamenya sampun manunggal kalian para kadang Kurawa. Iki. Ewa semanten yen to penyae abot kadang. Menika negaripun pasrahaken kang Raka Punaribi, akhiripun yang badhe nglenggahi kang putra kepinan putu kula pun Gatotkaca. Namung kemawon ampun ngantos graing penggalih. Tundhonipun panjenengan sakadang badhe nyembah kalian bayi wingi sore. Ini mongko mitra saking gagasan kula. Negari Pringgondani menika langkung jembar jajanipun. Langkung tata titi tentrem, gemah ripah loh jinawi, panjang punjung pasir pawukir. Iye. Yen to ngantos menika mangke lajeng panjenengan uwal kalian Negari Pringgondani. Gentos ingkang nyepeng ing putra Gatotkaca. Sedaya para yoga-yoga kula Pringgondani kula gambaraken kados dene aji godhong jati, kados dene kumleyanging godhong dadap tanpa wonten ginanipun. Inggih monggo panjenengan sadaripun ingkang rama seda menika dipun ugung dipun dama-dama supados gumantos nalendra ingkang rama lajeng ngapanditan. Musana dereng ngantos keleksanan Negari Pringgondani lajipun cepeng dumateng Gatotkaca. Oh, mesaken nggih, mesaken. Mesaken. Ingin kesangetan menika astanipun kang Raka Punaribi. Iki. Mitra sejarah menika ing kesangetan kang Raka Punaribi. Pinanggih kaliyan Sena rikala jaman nembe dipun besem wonten ing Balis Gala-gala. Astanipun Sena menika Papa Sodra Ngulamdara. Bebasan nelongso gesangipun ewa dini ken Raka Aribi puruh wejo Sena kepencut minyak janjari pun geblinger geblinger klentu gigi lajeng wonten buai pun menopo badhe wonten ginani pun menopo orang urung Werkudara yang menglenggain Jodipati Jodipati niku mana orang kula sing yasane orang kelakon orang kelakon kula melu ngrasani nyasani niki. Iki. Ngrigenake nyasani. Iki. Jaman rikala babat wana Polmarta. Wana Polmarta. Wana Marta. Menika kula ngrigenaken. Upami boten kula ngrigenaken janjanipun menika lare nelongso gesangipun namung wonten pertapan wonten gunung nangnung. Medinipun boten saged ajek sedinten-sedintenipun menika. Nah, sareng saged nggawe kraton merentani nggih Wana Marta menika, saged tata tentrem saengga spriki prandhep puno kaliyan kula cok lali. Bareng mukti tilik we ora gelem, tilik we ora. Wonten ngriku awanipun wonten ngriku. Mangka kula melu nyasani. Wah. Yen ngaten keterangan lari-lari ngamarta menika sumberipun tiang awon. Awon, awon. Nek laire apik. Alus-alus, bagus-bagus. Ning jerone mringkil. Dimas Brajamedi kula nuwun wonten paring dawuh. Lan kabeh para kadang saiki inggal padha matur murih prayogane. Iki niatipun kakang negara bakal tak panggah aja nganti kelakon diasta dening kakang mbok kang sediyani turunake marang Gatotkaca. Dimas padha bantu marang pun kakang apa ora? Kula kantun nderek kersa dalem Kakang Prabu. Brajawi kalu kepiye? Kula nderek kersa dalem Kakang Prabu. Kula bendoro kepiye? Nyilit kang tak kandhani. Ulipku kuwi kaya aku ki sejatine mono oleh suwe. Mbok ya bumi tinggalane wong tuwa ki aja cocok dienggo lebutan ora ana gunane. Nek mitu saka penemuku prayogane iki negara iki dipaclaki karo kakang, mbok ali bima paniki pancen dhewe dipacungake karo dheweke. Kono lah dipalingi kadipaten Pulubaya. Purubaya, ayo kuwi Pulubaya kuwi. Ula baju secara gagahi ing atase iki tinggalane wong tuwa. Nek pancen kurang jembal payo gemana dek aku hepek yang sisa ini ngajeng banjur ngehaki sing dudu sak metine kang ora becik kawekasan ngeling ngono nek ulipmu karo ulipku ki ora bakal cuwe bapak ali bacane mampir ngombe
arep desa gulung jaga bisa menangan kaya ngopo sesuk nek kowe mati sing dinggone ming 2 meter persegi. Penimbangane dipenemu kaya mangkono ku mboyo ayu padha ngudi marang sing apik. Nyingkirno marang kadur janan, aja gugal pengaluh. Gugal pengaluh kang tundure bakal mbujatake pikir kok ngono bedhing gawe lebutang. Ing atase dadi latu kok kebangetan temen pikirane padha karo pikirane bocah wingi cole. Pun bojo sapenggale ini ora patek normal. Ora patek normal, mboten sakipun penggale. Dipun anggap budrek wonten mawon. Amrih kula saged nampi kegiatan. Amrih kula saged nampi pangayoman. Kula saged anjalari panjenengan badhe kula sawanaken wonten ing kayangan ngukir pidian pangersanipun Sanghyang Betari Durga. Menika mangke panjenengan badhe nampi kegiatan lan badhe nampi pengendikan inggih saged andamel retnaning penggali. Dimas, kula nuwun wonten paring dawuh sak oncatipun Kakang Ki Mengku. Upama ana utusan sangka Kakang Mbok Dewi Arimbi, enggal ditelak yen durung bisa rembugan marang pun Kakang, aja wani-wani ngrembug bab negoro. Nuwun ngestuaken dawuh lan undang marang kabeh para kawula. Penemu kang kaya mangkene iki yen pancen kabeh padha nalyani mapan para kawula kang bakal takjak ngembat watang putung jeung kumpul urut. Nanging pomo dipomo sapa ingkang ora nalyani kang dadi perwira Kakang, ora kena nyuwitani marang pun Kakang. Wingi stoaken dawuh ora set berduli sanak ora bedi sulur senajan paribasan wong atu aku pisan ora nagiane penemuku aku wajib nyingkirake sangka papan kene kuwi sing jenenge wong kepanjal man jejelenak ngono kae penemu kaya kuwi dinggo bola-bali ora kena ditulodo pendito dulu ditilu sing ora bener tumindake wong kaya ngono. Jadi contoh, lawulung bakal bujat kabeh mulile. Mbok yang mono duwe pikiran setitik to, Kang. Mecahno kalau gadut kaca nek gadut kaca lamali, Kakang Mbok Alimbi lawulung saya nututi. Lala, monggo lala kuwi kembangi mati. Nek mati lawulung aku kan duwe kelang. Eh, salah omong. Aku janji kuwi omong sing akeh-akeh aja takon dosa. Wis kala bendana kowe lerena wae ya, Ger. Kowe iki bocah rasa melu-melu cilik dhewe kuwi tegese iki rasa melu-melu, ngono. Kancane mangan melu-mangan, ngombe melu-ngombe, ngono ya. Wis rasa melu cawe-cawe, gerong ya ora oleh, ngono ya. Dari urung karo nek aras. Sidem jroning pasowanan yogung tanpa sabawa kaprapan panguasaning nata gung pinatara duka cipta berbudi mandono raras sebet biar lain kono tawa siap dulu istinggil binatur keno marmane dering purno nggih sami imbal wacana wong agung ing pringgondani yayah sinawung ing deduka kamengantuning nala tripandulat kabukti datang kawadhaing sabdo triwilangan telu pandulat pengendikan tigang prima datang kawadhaing lati kesaruge gegering jaba piyang arsa tangkep ing
pocapo ingin manjing wontering kraton pringgo dani horakoyo utusan songko ing kasatrian Jodipati utusan iro Dewi Aribi kang tinang genah marak suan ingin ngabdi kelurah kantong polong berbel-bel soto malibro. Thank you.